Bismillah, Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderenge ngaos solawatan sareng-sareng kula jak tawasul kirim hadiah Fatihah kagem para leluhur para kiai ingkang bakal ditulung agung dengan harapan mugi-mugi urip awake dhewe niki bak barokah, mugi-mugi anak-anak solih-solihah regep anggenipun ngibadah mundak ngeparek wonten ngarsanipun Gusti Allah. Liridhoillahi ta'ala wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa liridho lidina masyaikhina muallimina khususan man fatahat din hadal wilayah hadal qaryah khusus Syekhina Mbah Yai Ghazali Manan, Mbah Yai Ghazali Ahmad, Mbah Yai Maimun Zubair, Mbah Yai Mundir, Mbah Yai Komarudin, Mbah Yai Imam Bakhri, Mbah Yai Zainuddin Mutosari, Mbah Yai Mustajab Gedong, Mbah Yai Abdul Karim Lirboyo, Mbah Yai Makhrus, Mbah Yai Marsuki, Mbah Yai Idris, Mbah Yai Ihsan Jampes, Mbah Yai Dahlan Jampes, Mbah Yai Jazuli Bunyai Rodiah Ploso, Mbah Yai Khalil Bangkalan, Mbah Yai Nawawi Al-Bantani, Mbah Yai Dalhar Watu Congol, Mbah Yai Madalhar, Mbah Yai Khuduri Dekarjo, Mbah Yai Abdul Ghafur, Mbah Yai Abdul Ghafur, Mbah Yai Zamrod Jasar, Sikencong, Mbah Hamid Pasuruan, Mbah Yai Mukhlas Khuduri, Mbah Yai Mukhlis, Mbah Yai Abu Syamsuddin Batu Ampar, Guru Zaini Abdul Ghani, Guru Sekumpul, Saya Muhammad Arsyad Al-Banjari, Mbah Mursyad Panam Besari, Mbah Katib Panam, Mbah Muhammad Besari, Mbah Nur Sotik, Mbah Ilyas Bazan Besari, Mbah Harun Basyariah, Syekh Basyaruddin, khusus Mbah Hashim Ash'ari, Mbah Yai Wahid Hasim Kus Abdul Rahman Wahid, Mbah Yai Wahab Abdullah, Mbah Yai Bisri Sansuri, khusus Sultan Aulia Sayyidina Syekh Abu Bakar Al-Jalani wa Syafi'i Hasan As-Sadili, Syekh Bahauddin majlis sing hadir kabeh wonten menika majlis ya Allah dengan takdir dados kawula panjenengan ingkang paring rezeki ingkang halal barokah ini lancar barokah keluarga paringi sakinah mawaddah warahmah putra ugi wayah dados dzurriyyah ingkang thayyibah sholih sholihah mugi-mugi utange lunas kabeh muga-muga golek utangan penak kabeh muga-muga muga-muga seduwanten iso sowan Mekah Madinah kabeh. Muga-muga son-son sing derek khidmah seduwanten niki paringi barokah. Muga-muga seduwanten kalih Gusti Allah dilebetaken swarganipun Gusti Allah. Qadail hajat wal tafil balayat wal kasfil kurbat hajate piyambak-piyambak. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Monitor panggung wonten nggih. Anu monitore ra didamel cetha ngoten lho. Bismillah. Alhamdulillah alladzi hadana lil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil anam nabiyihil ladzi stangqadana min ibadatil ausani wal asnam wa ala alihi wa ashabihin nujabail bararatil kiram. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin amma ba'd. Ingkang kula hormati kula ta'zimi para alim ulama, para kiai, bunyai, sesepuh, bini sepuh, nggih monggo. Ini napa kopi? Rokoke pundi? Ngilingne. Ngono wis dicepakne kok ngono kuwi. Tapi yo lali ngono lho. Ingkang kula hormati Mbah Yai Abdul Khalik ugi Mbah Yai Soleh
pengasuh pondok nate nggih. Pondok jenengan niku nggih. Supe namine pun daging. Pondok napa Yai? Himatus Salamah. Jenenganipun Romo Yai Sukardi. Ugi seduwanten para kiai-kiai ingkang rawuh dan saged kula sebat setunggal-setunggalipun jabat pemerintah dalam berbagai tingkatanipun Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Dan Ramil serta ingkang kula hormati malih dumateng pejabat pemerintah desa, Pak Kepala Desa, desane nderek napa to niki? Poso Kandang. Berarti lurahe sing pacane koyok warok imeng ya. Nah niku wau Pak sapa supe kula? Pak sinten namine? Pak Agus, Pak Jenderal kalian Pak Babinsa, Babin Kamtipmas, kanca-kanca Banser, kanca-kanca pemuda. Ugi ingkang kula hormati malih grup hadroh ingkang kula banggaaken. Kene jenenge ya. Napa namine? Hadroh Ababil. Ababil niku manuk. Jadi tapi duka kok vokale wedok. Sing mburi lanang, mestine duwe manuk. Sing ngarep kok wedok paling ya seneng manuk, ngono paling menawi ngoten. Kira-kira terjemahe ngoten. Kalian ingkang kula hormati malih MC sinten namine niki? Oh anak nyarneh. Jo Plutuk karo Jo Kletek. Kalian seduanten kanca-kanca PKL mugi-mugi laris manis. Kalian ingkang kula hormati seduanten para son-son ingkang derek hikmah niki sone kuwatah yang terkumpul dalam son Horekta, komunitas Horekta, Horek Tulungagung. Wonten WAG audio, Hana audio, KWT audio, SB audio, TB audio, SDH audio, Armada audio, KD 2000 audio, LS audio, 95 audio, Sumberia audio, KWB audio. Sabar nggih kula sebut riyen. Sing sabar. Iki koyo nyebute wong arep ngirim ngene lho, Bu. Boten niki tapi son-son sing khidmah niki Sumberia audio, KWB audio, Cenul audio, Ramona audio, Kompak audio, BSS audio, Laila Jaya audio, Xbak audio, Danil audio, PRM audio, Virgo audio, DNX audio, DMR audio, Putri Ayu audio, MNJ audio, EDS audio, dan total seluruhnya son pada malam hari ini 26 son. Tepuk tangan buat son-sone. Sing biasanya damel karnaval niki damel pengaosan. Gitu? Damel solawatan, muga-muga mlebu surga. Sone. Nah, sone niku mesti goleki sing duwe. Ngono lho. Dadi yo wong engko yo ketut barokah sone niki wau. Yes. Kalian ingkang kula hormati seduanten para jamaah, Bapak, Ibu, Mbah, Mas, Adik, sing ajeng niki puding ping napa niki? Oh, sholawat Husnul Khotimah Al-Fatihah. Ya ben Husnul Khotimah. Tuwek-tuwek kudunge ping. King mriki kula tingali koyo madu mangsa. Lagi, kali seduanten para jamaah nggih, pecinta ngaji sholawat dan pecinta son horek dimanapun Anda berada, moga-moga selalu dalam lindungan Allah. Yang pertama-tama dan yang paling utama, ya punika puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan menika diparingi sehat walafiat. Muga-muga diparingi rezeki lancar. Muga-muga sing hadir kabeh kalih Gusti Allah diparingi hidayah, barokah, rahmat, maghfirah, uripe kepenak nggih to. Dongane sing hadir kabeh iki paringi panjang umur kabeh. Dalam rangkane nggih menika
anniversary. Anniversary apa to? Ulang tahun utawa milad Horekta yang kedua. Jadi kanca-kanca son-son sing gadah son Horek iki ada komunitas yang 26 mau kurang lebih iku ngadakne anniversary. Tur alhamdulillah wayahe anniversary niki ngundang pengaosan lan sholawatan. Alhamdulillah tepuk tangan buat Horekta Tulungagung. Niki nggih pas ngundange kula iki rumaos kula kaya nepaki. Mergo kene iki ya kadung terkenal kiyaine Son Horek. Nggih napa mboten? Heeh. Jadi alhamdulillah. Jadi anggen kula ngancani kanca-kanca niki alhamdulillah ya kanca-kanca malih seneng ngaji. Guys wis ngimbangi ngono lho nggih. Kaya Agustusan wayahe karnapalan wis pancen nyambut gawe tapi nglebure damel ngenten-ngenten iki lho. Nglebure damel ngenten-ngenten iki, damel pengaosan, damel sholawatan. Dadi cara wong nu imbang ngono lho. Kados jenengan ngoten lho. Imbang kadang ya pengajian, nggih to? Kadang ya sholawatan, kadang ya rasan. Nah, iki kudu ngarep dhewe iki. Nggih napa mboten? Sholawatan ya banter, kadang ya maido bojone ya. Nah, terus tiyang niku kedah imbang, kula cocok. Lek kon apik kabeh ya ora iso, nggih napa mboten? Mesti enek salahe, mesti enek dosane. Lah awake dhewe bukan masalah siapa yang tidak punya dosa, tapi bagaimana kalau sudah punya kesalahan, cara memperbaikinya bagaimana. Oleh pengawasan pengajian muga-muga son-son Horek niki tambah laris manis. Amin ya robbal alamin. Di sholawatan jos. Biasanya kan lah gitu. Tak tobok lho. Nah, keri ngono barang. Tak sobok keri ngono. Saiki wis sholawatan nggih. Sholawatan dhisik ya. Sampeyan dungane Rejeb, Sakban, Ramadan niku lho. Apal nggih? Allahumma barik lana. Apal nggih? Allahumma barik lana bima rozaqtana wa qina adzabannar. Pun monggo daer sareng-sareng. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sa'bana wa balighna Ramadan. Tangan diangkat kabeh. Sing paling dhuwur tak dongakne rezekine lancar, utange lunas. Iki tengah wae kalake. Mbok yo disolasi apa piye? Kabeh. Wah angel lunase nek tengah. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadan ighfir lana dhunubana. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balighna Ramadan ighfir lana dhunubana. Barang-barang Allahumma
banter jamaah. Sak lapangan kudu banter. Masyarakat Tulungagung. So guyu kok nggih Tulungagung nggih. Sing son horeg, sing ngaji, sing selawat, sing keri-keri ya. So dadi siji, alhamdulillah. Muga-muga mlebu surga bareng-bareng. Enten iki urung karuan. Sauga ya kula surga jenengan boten surga, tapi surga diwalik, surga diwalik ngoten niku. Jenengan boten surga, kula surga. Boten. Muga-muga surga kabeh ngoten lho nggih. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, berjuang niku rena-rena. Nggih. Perjuangan niku rena-rena. Kanjeng Nabi Muhammad niku nate pas Isra Mi'raj panggih kalian masyarakat tiang-tiang ingkang nandur niku langsung panen. Nandur panen. Tur yo ora ngenteni 3 sasi. Jadi langsung nandur saknalika dina niku nggih panen. Nandur saknalika dina niku nggih panen. Terus mantun niku Kanjeng Nabi nyuwun pirsa ngene malaikat Jibril. Jibril, sampean muni dalem ngono ya. Ben urip ngono lho suasanane. Sampean muni dalem pas sak Jibril ben koyo malaikat Jibril. Jibril jilbabe pink. Kae kok enek masyarakat kaum kok nandur terus panen janjane kae sapa? Jenengan napa mboten sumerep? Niku umat jenengan sing daleme daerah Ploso Kandang, Kedung Waru, Tulungagung. Lho mosok to? Nggih masyarakate niku seneng ngamal kesaenan. Jamaah yo sregep, sedekah yo sregep, karo dulure yo akur, karo tanggane yo akur, kon sedekah yo entengan, ditambati tanggane yo oke, karo bojone yo ora tau cengkre, ora tau karaoke barang. Guyu apa? Ora tau ngeslot. Wis pokok seneng ngaji kabeh. Kuwi masyarakate panjenengan. Lho mosok to? Lah kok rupa tanduran? Mergi tiyang sing nglakoni kesaenan kuwi padha kaya wong nandur masalul ladina yunfikuna amwalahum fisabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'asana bila fi kulli sumbulatin mi'atu habbat. Perumpamaane tiyang nglakoni kesaenan
Inggih menika padha kaya wong nandur. Padha kaya wong nandur yo garek tandurane jenengan pengen napa? Pengen sing tanduran rega larang apa murah? Jenengan cara pengen nandur pengen dituku larang napa murah? Nandure apa? Jagung, jagung yo umume kae. Pari-pari yo umume engko manut rega pasarane. Nek nganjuk no yo brambang. Enek ora sing nandur brambang teng Jungwaru iki. Lek nggone brambang yo nganjuk, mulane rupaku kaya nggih matur suwun. Sing diundang sing kudung pink lho. Mergo tak arani madu mangsa, Mang. Brambang kuwi rada larang. Tapi lek pengen tandurane larang ya butuh proses no. Winihe ya larang. Winihe ya larang. Terus tur ya suwi. Yang nandur gedang sampai nandur duren kuwi engko ya nandure ya beda. Regane wohe ya beda. Nggih napa mboten? Gedang iki sampai mulai nandur wine sampai panen pira? Pirang bulan? Gedang, ha. 6 bulan. Oh nggih, jan nggih nandur gedang. Kene tangki kula. Oh tanggine jenengan. Tapi pun tukul gedange. Sampun kula ndedeki lek sampun woh makane kula hitungi. Lah niki nepi nandur enten 6 sasi mengke kula Mbok tareni. ah ngoten nggih. Terus lek mun jipuk taren ora? Taren, boten taren busa. Lah gedange tanggamu karo gedangmu gedhi ndi? Kita-kita ningali gedange, Gus. Mengke lek gedange niku murlin, niku nggih alit. Nah, niku lek mengke gedange niku gedang biar nika. Wowo kadang nggih rada bengkok iki. Sing nggonamu sing ndi? Nah, gedang raja niku sae. Kuwi nggonamu. Niku gedang raja. Heeh, lek gedangmu sing ndi? Nah, lek gedang raja nangka niku damel kolak. Ora sing nggonmu lho sing ndi? Pemula kan asoke wedang lho ngono. Nah, niku mbahas gedang apa bingung kula. Aku roh gedange dheke iki sing kuwi lho. Pendekar. Pendek kekar. Pendek tur mekar. Gon gedang yo, mek 6 sasi nggih. Saiki padha napa mboten antarane dale nandur gedang karo nandur duren ora padha. Duren iku taun-taunan, mulai winih cilik sampai dadi wit ngantos saged panen, nggih to. Niku pun benten mangsane wingi regane ya wis beda. Nggih napa mboten? Engko lek kadung duren niki panen, usum duren, mandak cuwilik sak dekem ngeten iki lho. Tak sirahe cah cilik-cilik ngene, regane 80. Nggih lho. Kula ndek ngibar tumbas dateng Magetan niku regane 250. Mergo pancen seneng duren. Nggih, pancen enak sing seneng duren enten iki. Sing seneng duren angkat tangan. Nah, seneng duren. Duren iki maksudnya buah lho yuk, ora dudak keren ora lho iki. Kira dudak keren. Sing blas ra seneng duren, sing mambu tok wis ngurung-ngeren. Nggih, enten to nggih, sing gak seneng duren lak wonten to nggih. Lagi mambu wis ngowelu sirahe. Nah, sing gak ngatung wis senengmu jebok wis edek sing seneng duren sing gak seneng duren. Basa senenge tenanan yo ngalang-alangi seneng karo gedang. Mulane regane gedang karo duren menang duren. Tapi ngoyone nandur luwih ngoyo duren. Padha kaya amal kesaenan nggih ngonten. Jenengan pengen oleh sing apik, anak sing saleh, sing pinter, sing abdi teng panjenengan, sing dongane jenengan mandi sing ngeparek ning Gusti Allah. Nek nandur ki iso. Nek nandur ki akeh ora lek poso piye. Nekmu sedekah piye. Nyemplungi kotak amal. Ning makom-makom apa ning masjid ngoten nika pas wayahe diman kotak keliling lewat. Ning kiwa ki enek 2000, ning tengen enek 20. Sing mbok lebokne sing ndi? Lak ngaku to wonge. Rumah saku timbang kotak amal iki aji ning kuwi lho. WC-ne terminal kuwi lho. Iya toh? Kencing 2000, berak 3000. Kula nate anyang-anyangen entek 20.000 kok. Kencing berak ngono. Aji aji niku. Nah, dhewe nak kadang-kadang leboni 2000 ngono kadang jaluke kuwatah kok. Bar maklum 2000 ngono ya Allah, sing joko-joko pengen bojo sing ayu montok ngel. Sugih. Para tuwa wis rada arep bongko ngono kae. Nek sawahe amba omahe tingkat 7, Fortuner 5, Innova 4 lek lho amin kalau bocahne pojokan kalau bae.
kalau bocah pelaku nenek kalau ngleboni 2000 kuwi njaluke akeh. Malaikat arep nyatet nggo yu kemekel. Lah rupamu koyo gendul lele. Ono pengen reno-reno ngleboni 2000 penjaluke akeh rap. Yo ora sungkut cara pondasi tanduran kurang gede. Ngono lho ki. Mulane wong iki urip ning donya kaya wong nandur kamasali habatin. Mulane lagune Mbah Wali Songo nggih dakwah. Lir ilir. Apal pola jenengan? Lir ilir. Lir ilir. Tandure tumilir tak ijo royo-royo tak senggo temanten anyar tak senggo temanten anyar lir ilir tandure wis sumilir mergo wong urip iki kaya wong nandur ya sing pengen ditanduri napa sembarang tandurane salat ya salat anake salat sedekah ya sedekah kok anake yo ahli sedekah ngaji yo anake yo ahli ngaji napa lho wong al-walad anak kuwi yo gambarane panjenengan jenengan ra iso nuntut anak kakean tapi jenengan ra iso kei tuntutan kula niku sedih nyapa Gus mergo dina-dina iki kathah tiyang sepah nuntut anak tapi ra iso dadi tuntunan halo halo nek nuntut anake ra karo-karuan mulane gandengane nah angon enek no bimbing kuwi lunyu-lunyu enek no kanggo baso dodot ira kanggo baso mergo wong ngopeni anak kaya wong angon ibu niku kados wong angon ini wong angon niku bahasa beroin kulukum roin awakmu kabeh ki wong angon wa kulukum mas'ulun an ra'yat cara bahasane Jawa rakyate mulane dadi tanggungane awake dhewe iki jenenge rakyat Bu kalih sinten kalih rakyate sapa Pak kalih sinten Pak kalih rakyate ya bojone mergo bakal takoni kabeh sing rada abot ya wong lanang tanggungane rada akeh wong lanang niki wong lanang niku surga nerakane wong wedok iki garek wong lanang gelem didik ora mane wong lanang ki rada rekoso Pak halo abot lho wong lanang ki cilik rekoso tuwek rekoso mati yo rekoso tanggungane sampai akhirat kono kok cilik senani mboke sekolah senani gurune omah-omah senani bojone wek barang ya senani anake ra iso nuruti lak senani anake to bongko barang senani malaikat ning akhirat senani Gusti Allah kok mane dadi wong lanang iki rekoso tenan sok takoni jenengan aja mek gawe anak tok sok takoni anakmu ke mbok pulang salat ora mergo kulukum roin wa kulukum mas'ulun an roin takok bakal takoni kabeh lah sing jenenge ngopeni anake kaya wong angon lho wong angon sampean ro wong angon ora to wong angon ni ora arit lho lek ngarit kan jenengan ngerit mriki terus beto mantuk angon niku mbot angon niku wedhus dawa rene terus sere wedhus mangan ning ndi ben golek dhewe oh sing lemu kae pengene mangan ning kono sing kuru pengene mangan ning kono sing rada dhuwur sing mangan ning kono dadi roh karepe wedhus mulane tiyang niku lek pancen angon wedhus niku ning burine wedhus roh karepe wedhus kok enek ngaku angon wedhus ning moh ning burine wedhus ya mbake ning ngarepe wedhus ya to sak karepe dhewe ora nuruti karepe wedhus tapi wedhus kudu nuruti karepe dheke wis janjane mboten angon wedhus Pak tapi blantek wedhus ya saiki akeh wong ngaku pimpinan ning bakno tibake blan halo halo duwe anak ya ngono ibu lek pancen didik anak tenan roh karepe anakku sing barep iki wateke piye nomor loro wateke piye nomor telu wateke piye enek sing anak lahir dengar pantar pinter pelajaran iki wonten Bayu kula niku pinter pelajaran sakniki hafal Quran kumlot dadi S2 niku kumlot bijine niku pokok biji apik cara kuliah niku dadi tiba aku adike pokoke ra karuan
kok pol bahasa Inggris iso ku yes karo no tok. Tapi kula pelajaran agama diniyah, pelajaran pondok paham, oh tibake Mbak Yune pinter ilmu umum, adik pinter ilmu agama. Adik kula senengane nyambut gawe, yo ngono iki terus. Jadi anak telu padahal sing ketokne yo siji lho iki. Sing ngetokne yo mbok kuwi tok lho. Yo sing nguruni yo pakku tok. Ora enek urunane tanggaku bareng yo ora enek. Mirip-mirip aku karo pakku kok. Tak adik-adik. Wateke yo dhewe-dhewe ngoten niku. Sing bajeng seneng pelajaran, sing aku seneng pelajaran ning pondok, sing adik kula senenge nyambut gawe, dhewe-dhewe. Mane jenenge gadah anak gak pate pinter aja mbok peksa nemen-nemen, Bu. Kadang meksa anak. Kowe ora iso pinter koyo kae. Lah nyapa ta, Bu? Lho delok rapotmu lho elek. Mosok matematika biji loro, bahasa Inggris biji papat. Terus matematika biji 5. Wah, jane rapot apa catetan utang. Ngapunten, Bu. Anake ya pinter. Ngapunten, Bu. Iku senes rapot kula dereng diparingne kalih guru. Iki rapote sapa? Dibuka walik jenenge Sumiati. Rapote mboke dhewe kok piye? Jadi sing pekok anake apa mboke? Dewi ngakuno. Mergo wong nandur. Lah wong nandur nerno kathah. Kaya ngeten iki lho acarane iki lho. Enek sing bagian ngaji, ya pancen yo isone ngaji yo. Aku mbok kon usung-usung yo ora iso. Enek sing bagian iki lho panggung, enek sing bagian hadroan gamelan, sing bagian vokal. Iki enek sing bagian nginceng iki. Biasa iki, dene ngincengi wong adus barang ya biasa iki. Bagian moto, enek sing bagian delok jamaah, bagian sound. Sound iki ya penting. Mulane kula mboten nate jenengan tingali video teng YouTube. Kula maido sound mboten nate. Wis to. Lek mungkin kula pernah nih, anu Mas, midhake ditambah gede. Efeke dibudo paling ngonten, tapi kula mboten nate maido sound. Mulane terkenal kiyaine sound horeg ya kok kono barang kuwi. Mergo lek gak enek sound pengajian ora dadi. Ya apa ora? Lagi tukang son nek bakno purek kalih kula. Son ora penak ngene-ngene dikukuti pegawe lingak-linguk. Lah wong semene kian sak lapangan apa ya krungu ngajiku tanpa son. Oh, krungu ora kupingmu. Dewi sampai gorokan kula telas suarane ya ora bakal krungu, nggih napa mboten? Son berarti son iki penting napa mboten? Penting. Bagian lighting, celorot-celorot niku ya penting duduhi ning kene lho enek pengajian. Kok dodolan lak lightinge lak pun anu to nggih. Pun ketinggal, oh kalau ketoke pengajiane ning kono lho. Bingung wong ancer-ancere bingung, Pak. Iki wis tekan win 1 kok iki jere ning poso kandang lingak. Oh lha iki lho celorot-celorot ke lho. Oh menggok ngiri, Bang Jo mendok ngiri. Ya. Yo ngono kuwi ya barokah lightinge iki. Kok lightinge ya laris. Rejenge barang ya ora nek rejeng ya gak ketok lampune barang ki lagi sing masang ki iki nek lampu ki ya gak ketok lho mulane wajahku bersinar to aku gawe anu kok bendina gawe sunscreen aku gawe sunscreen aku lek awan gawe sunscreen lek bengi gawe sunlight ki apa nggih korah-korah lunyu ra iku. Lah niki mengke lek jenengan mantuk, kula mantuk, iki sing usung-usung son iki bongkar. Urung lebakno petuk lapangan sing bletok, ya ora? Lapangan sing bletok, wah cek ngambal ping pira? Gak iso, truk mlebu ra iso. Mesti engko ditambal gawe apa ngonten, wes nyurung-nyurungi pikepe niku wau. Terus niki lampu ki penekan. Wah, tanpa alat pengaman lho wi. Lho polahe wong nyambut gawe reno-reno. Mulane antarane ganjarane sing ngaji kambek sing nyediakne pengajian kambek sing dijekne niku cara menggah kula nek masalah ganjaran. Nek mulyane ketoke mulya kula ning ganjaran iso uga malah mulya niku utang son. Mulya niki utang rejing, malah mulya jenengan kira-kira. Senajan to ketoke kula teng inggil. Lho nggih. Kula niki badhe ngaos saking Grobogan. Grobogan pon ndi ya? Nggih, Grobogan. Teng lapangan janjane panitia pun kula aturi. Mas, nek udan-udan ngene iki aja mbok kek lapangan. Dekeken radosan sing papingan utawa sing apa ngene kae radosane?
Terus kayak ono terop. Mergo musim hujan, aja mbok kek lapangan. Nyapa Gus? Mergo nyamari lek udan. Oh, mboten teng Grobogan, teng Blitar, teng Blitar. Teng Blitar datang Garum. Garum napa Gadusari supaya kula. Teng Blitar pokok. Mas, aja mbok kek lapangan, Mas. Acarane jane acara masjid. Jadi sir kula teng ajeng masjid ngoten malah siare ketok. Pengajian ning arep masjid. Wonge koyoke kurang marem. Oh, anu kowe jamaah keco ben penak kek lapangan. Karepe apik ning prakteke ra pas. Udane awit jam 11. Udane awit jam 11 sampai jam 09.00. Kula minggah panggung tasih udan. Alhamdulillah sing teko golongane jangkrik, kodhok, welut. Jamaah enek tapi nggih teng terope nika. Dadi teng bakdone lapangan enten paping-paping dadi jamaahe ndek kono. Bayangno ya. Aku ceramah ning ngarepe lapangan sing renek wonge terus tak jak selawatan ngene-ngene. Semua tangan diangkat. Allahumma barik karo ngene-ngene. Lah wi wong delok kok dodoano, dose aku ndak gendeng ngono kalian. Halo. Cara renek jamaah panitia yo bingung. Kula sing ngaji yo bingung. Loh, berarti tak saling butuh to apa mboten? Saling butuh kabeh. Antarane sing ngaji sing dijekne sing gadah son. Saling membutuhkan semua. Mulane dadi wong aja dumeh. Aja rumangsa paling penting mergo kabeh wong kuwi halo. Cek iso dijak ngaji ora? Asik nggih? Sampai jam piro biasane? Piro? Jam meni jam piro we? Sampai subuh. Iki jane pengajian pewayang jane iki ya. Enek dagelane bocah sampai subuh aku. Limbukan yo renek sampai subuh yo. Oh, tak terus deh ya. Jadi orang itu punya kepentingan masing-masing, punya fungsi masing-masing. Cara bahasane wong sepuh. Donya iki isine 5. Mulane 5 niku angka kramat. Mulane kula matur cahangon penekno blimbing. Le blimbing iki pojokane enek pira? Enek pira? Nyaut to sampai subuh kok. Enek pira? 5. Mergo 5 niku angka kramat. Salat enek 5. Zuhur, asar, isya, maghrib, subuh. Jadi kan sing sregep sing di subuh. Subuh melek napa mboten? Melek, bar melek ning jeding nggih to. Yo bar kuyuh terus turu neh lah ya udung waru ayu-ayu ra patek cewek ya. Bar nguyuh turu neh Pak urung cewek lho Pak wi Pak. Gilani wong. Ya wudu, tarhim langsung budal teng masjid. Salat 2 rakaat sakderenge subuh, qobliyah terus salat subuh. Wah, jos. Terus dhuwur abot ora dhuwur. Abot ya rada enggak ya. Nek wong repot wi abot wi. Pas kadung mancep ning sawah, kadung nyambut gawe, ya rada abot tapi ya diusahane pangkat. Nek rada sepi malah sing dhuwur niki biasane. Nggih, masjid gedhe kaya apa dhuwuran, wis sak sap wis kakean menan. Kadang ya wong 5, kadang ya wong 2. Masjidku wong 2. Aku karo Pakku tok. Terus lek asar biasane lek cara gadah TPQ ya cah TPQ niku sing jamaah. Kemudian ya cah cilik-cilik niku kok daerah kok sing ngandan kok cah cilik, jos kok seneng kula. Kok enten masyarakat Ploso Kandang enek musala enek masjid. Sing ngandan kok cah lari-lari ali, cah nom-nom, pujian lari nom. Generasine enek sing bakal ngopeni masjid. Tapi umume sing ngandan ki wong tuwek-tuwek nggih napa mboten? Tarhim wapi ya Pak. Wassalatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin. Wes wadan wong tuwek. Lho, aku mikir, lah tarhim ning ndi wonge? Lah kok tibake kaset kok. Ya toh? Gusti Allah ngedukne rahmat rasido. Kat malaikat Ploso Kandang lho Kat. Masjid kalau enek wong tarhim kuwi enak kayak ono rahmat. Lho lah kok balik neh rahmate gandang mbok kekne ngapunten Gusti niku wau kaset. Dadi nek malaikat kecilik musuh wong Ploso Kandang.
Kok sing ngadan cah nom cocok. Cah cilik-cilik cah TPK mati niku kula cocok. Seneng. Mergo regenerasi. Magrib rame apa ora mriki jamaahe? Wis mari kok manjinge ya, kerjane wis mari, biasane rame. Isak rada suda sithik, paling barang ki urung enek sing ngisaan barang ya. Kemantuk ngisaan. Ngisaan. Aja seneng pengajian selawatan rame-rame tapi ra ngisaan. Panggah amal 5 kok keramat, salat enek 5. Pancasila enek 5, rukun Islam enek 5, balonku ada rupa-rupa meletus balon. Oh iya. Pinter loh. Masyarakat yo enek 5. Napa mawon, Gus? Enek sing dadi jempol, Pak. Jempol niki pejabat. Memang Pak Lurah memang. Pak Lurah cek melu ngaji apa wis protol wis wonge. Nah, protol memang Bapak Pak Jenderal nggih. Nah, Pak Lurah Ploso Kandang niku iki pejabat iki. Jos. Kabeh wong pengen dadi pejabat ya to. Mergo gagah, dikawal wong akeh, dihormati wong akeh. Iki lho. Simbole iki kok simbole jempol iki kok. Jos. Ane foto karo wong. Ayo gaya bebas. Gaya bebas sak ngene to. Jos. Iki jenenge pejabat. Iki dari apa jenenge iki? Telunjuk, dari telunjuk niki nuduhke wong sugih. Wong kuwi lek sugih duding dadi mara ning mall utawa ning Alfamart kok jenengan ceklan duit arep duding apa pede kok lho. Aqua tuku rokok sing larang dhewe tuku. Jajan ciki tuku, ya toh? Beras tuku, kasir kok cek ketok ayu tuku. Saking go mulih. Wong sugih tak penake dhewe pancen yo iki wong sugih. Tengah niki kiai. Tengah niki kiai. Dhuwur dhewe. Lane kiai kuwi duduk perkara sepuhe, tapi gatek karo masyarakat apa mboten. Manfaat ini masyarakat apa mboten. Alhamdulillah ning daerah Ploso Kandang, daerah Tulungagung kathah kiai-kiai ngalim ingkang barokahi kula panjenengan. Muga-muga seduanten anak-anake keberkahan para yai. Allahumma amin. Kiai sing dituwekne kula bareng ngaji kok Solo kula. Kok Jogja apa Solo? Lali kula. Kok antarane iki. Enek dituwekne, tapi duduk wong. Jenenge Kiai Pleret. Tombak. Enek sing gak rupa wong, jenenge Kiai Slamet. Apa Kiai Slamet? Kebo kuwi celokane yo kiai. Mergo dituwekne dianggap keramat karo masyarakat. Jadi wong kok dituwekne dianggap keramat iku berarti yo kiai. Terus niki dari apa jenenge iki? Apa jenenge apa? Dari Anis. Lah iki lari-lari nem-neman ya ini. Iki cah nom-noman sing gaene milik selawatan. Iki sing gaene iki cah nom. Iki niki senengane macak, tur macak sak macak pantes. Nggih to? Mulane ali-ali jenengan gadah ali-ali utawa akik sing apik ngono. Nggone ten mriki, ya iki akikku barang iki. Karo aku pamer akik barang. Iki mergo cah nom-noman lek macak sak macak pantes. Kaya kudung pink iki jane sing gawe kudune cah nom. Lah sing gawe wong tuwek iki rada kasus sithik. Wong tuwek kok kudunge pink, hukume makruh. Oleh ning luwih apik aja. Nyapa Gus? Nggarai wong lanang keblondrok. Dikira cah nom tibake wong tuwek. Aku tahu kok ngono kuwi. Arep budal ngulang ngaji ning pondok montoran. Arep kuwi nek cah wedok bodine ya apik Pak jane Pak. Ini lanangan normal kok. Tapi gedangku ora gedang ulin kaya MC ngene ora. Gedangku ya raja kemeng ya. Dewa, gede tur dawa. Lah. Kene cek normal kene, cek menungso lanangan normal. Delok wong wedok ayu bodine apik yo seneng ya. Mari ngono dhek kudunge ping cah nom iki. Numpak motor Beat tak salib. Arep tak salib tak taruh monggo kan DSM kan ya lumayan. Menawa lek kenal aku menawa. Basa tak cideki iki kok curiga ampun yo bal. Tenan ora. Ora lah paling ngambune wong liya. Wis saka Bangjo pas ning andingku. Tenan mengohi lah kok untune garek loro to, Bu. Monggo Gus dulu Lah kok koyo mak lampir aku ya ngono. Nggih, Mbah, monggo, nggo putune kok. Malah keblondrok aku. Kudunge ping.
Soale sing pantes macak wong cah nom, sing pantes macaki cah nom iki. Ngene ning kene. Lah ibu-ibu niki lho, ibu-ibu dengan sing gadah putra, gadah garwa, jenengane bentuke cilik, iki jenenge apa? Dentik. Dentik niku bentuke cilik ning efeknya luar biasa. Nggih. Dia bisa menggapai tempat-tempat yang tidak bisa digapai oleh biji liyane. Contohnya ngresiki upil. Ngresiki curek kok. Karo ngecek pitike sesuk wayahe ngendhog ora. Nak gawe iki to Pak nggih. Gawe jempol yo jebol silite pitik. Yo gawe iki. Wong wedok niku telaten. Wes tu. Kula, alah takon omong lanang-lanang, renek bojone sedina rong dina bingung kok. Kula niki delalah gadah mara sepahi tebih. Mara sepah kula niku Jambi, Pak. Jambi. Semerep Jambi to nggih? Semerep Jambi napa mboten? Ngantru ngulon. Ngulon terus sampai tekan Sumatera. Jambi Sumatera. Jadi nalikane garwa niku pamit mulih. Mas iki ora tuwa Woi bapak, gawe arep ngirim napa-napa. Izin mantuk. Pirang dina, minggu wae. Mantuk, kula mboten saged ngetutne, mergi kula kathah apa namine jadwal ngladeni tiang-tiang kathah. Aku iso ngeterne, tapi aku ora iso milu sampean. Tak teni Banjaran. Nggih Mas, mantuk seminggu. Seminggu koyo wong linglung kok, Pak. Linguk golek apa-apa ora petuk. Wong lanang iki gadah kelemahan, Mas yo cerdas kaya apa wong lanang. Ta telaten wong lanang. Nggih napa mboten, Bu? Gampang klimprak-klimpruk. Dekek anduk teles, ya toh? Dia kayak klambi yo sak nggon-nggon, dekek kethu serban sak nggon-nggon. Ngenten iki arep ngaji wis dicepakne wisan. Kok gawe jas apa? Duwe apik. Sarunge apa? Kae, batik kae. Pake warna apa? Pink aku apik. Nyaman kok sing pink. Ketune ning kono. Jadi cepakne kalih bojo kula. Lah nek bojoku seminggu iso lingak-linguk kok. Wes tuh. Enek bojo kula kok kula goleki serban kula gak petuk. Wae iso geger. Aku meneng, aku roh lek takoki bakal seneni aku. Meneng tak goleki dhewe. Setengah jam ra petuk-petuk. Serban tak. Lek tak takokne geger lho bojoku repot e. Bojoku pas wayahe ngopeni tiang. Masak ngono tak ganggu nesu. Ban meneng. Nyapa to, Mas? Ora wis goleki barang. Golek apa omongo? Serban lho ning serban. Wong lanang golek apa ora petuk. Karo gremeng e. Ngene petuk setengah menit kok. Dudune aku ki lho matane melek matane. Mataku maling petung ngene malian. Tapi wong wedok niku telaten. Ya. Wong lanang sing ngroso. Sampeyan pun gadah putra, Pak? Alhamdulillah. Oh, nis. Garwane nembe? Tunggal ya wes. B Pripun? B berarti kan Oh, nis tunggal teng ler, tunggal teng kidul. Wes. Sampeyan karo bojo sampeyan roso ndi kira-kira? Pulang. Roso jenengan. Saiki tak takoni. Jenengan gendong anak pas nalikane cik bayek. Iki kuat pirang menit? Gangsal menit wis ra kuat ya. 10 wis ngoyo wis. Ngoyo. Napa malih nek pun nangis ngono lho. Iya, wis bingung. Mboke duwe mie, lho sampean mie rata. Ah, niku. Heeh. Dak uyek. Yo aja mbok uyek kok ya. Nggih. Dadi wong wedok niku arep gendong jam-jaman kuat anak. Nggih napa mboten? Wong lanang ki lho. 5 menit wis notok, padahal rasa iki lho carane apa-apa iki. Nggih napa mboten? Wong wedok iki karo wong lanang ngalem. Kula niki lek pas bojoku arep masang gas, sing ngongkon masang gas kula. Nyapa ra mbok pasang duwe, wedi mbledos. Lah mbok kira lek aku sing masang ra iso mbledos apa piye? Lek mbledos kan aku malih bongkok dhisik to Pak malian Pak. Iya to, rumah saku kok ditumbalne to rumah saku karo bojoku. Tapi wong wedok lek petuk wong lanang ngalem ning janjane lek ning ngarepe anak sing gagah malah wong wedok. Lho nggih napa mboten? Anak nangis dikekne wong wedok. Mergo sing duwe mik ya kono. Kadang yo iki kadang lek bengi yo ngemik kono yo. Cek ngemik to. Kondisional heeh. Lho
artosipun wong wedok niku rasa. Bukan karena fisiknya, tapi kasih sayang terhadap pasangan dan anaknya. Tepuk tangan buat ibu-ibu. Keren. Ini wong wedok hebat. Nah, di antara kelima ini tidak ada yang lebih mulia. Kabeh padha sing kados kula aturaken. Ora enek sing luwih teng donya niku. Saling mengalahkan. Ora enek sing paling kuat rasa mendominasi mboten wonten. Jenengan nate sut napa mboten? Apa to? Sut gleng niku lho. Apa jenenge lek kucang laban namine napa? Oh, jempol karo jentik menang. Nah, kuwi jenenge apa jenenge? Sut ya? Jempol karo jentik menang pundi? Menang jentik. Padahal jempol iki gagah. Tak gagah-gagahe pejabat. Kalah karo bojone dhewe ta omong. Nggih. Kaya lurah jenderal Gowudi nggawe blangkon kaya warok imang. Ini petuk bojone ya lingak-linguk lho wile ditaki no. Lho nggih. Kula gadah rencang jenderal. Dandim teng pundi ngono. Iki karo bojone semenane iso lingak-linguk. Ngono omong kula Gus apa. Kula jenengan paringi donga. Ben nyapa bojo kula niki lho kersane mboten galak nemen-nemen. Kleru wong we. Nyapa Gus bojoku luwih galak piye we. Kene yo lingak-linguk. Mosok jenengan mboten wantun, aku wani, ning bojoku luwih wani timbang aku yo. Jadi jempol kalah karo iki dilanjut. Jempol karo buding, jadi telunjuk menang pundi? Menang jempol, Pak. Nyapa sak suge-suge wong kalah karo peraturan daerah, peraturan negara. Bos rokok gede Kediri jenenge Gudang Garam. Nggih to? Nggih ya. Ora nek Gudang Garam Kediri ra sugih. Pendapatannya paling gede ya Gudang Garam. Gudang Garam biyen iki regane sedasa, cilikan kula sedasa, mundak 12, mundak 17. 20 saiki 28 sakniki. Sakniki 28 nggih Gudang Garam nggih. Lho Gus, kok mundak regane mbakune apa mundak? Boten bea cukaine mundak. Lek bea cukaine mundak, sing mundakne sapa? Yo negara. Bagian perbea cukaian lho. Berarti pasang surute usahane wong kuwi negara iso nentokne. Artosipun wong sugih kalah karo negara. Dadi buding karo jempol menang pundi? Jempol. Saiki terakhir. Buding karo jentik menang ndi? Buding karo jentik menang ndi? Jentik sak galak-galake cengkrene wong wedok, Pak, kalah karo lanang duit. Ya ora. Ya ora. Kok jenengan bakdo bayaran tanggal 6 mbok kene bojomu, mulut bojomu arep nesu wis sungkan pisan. Kopi cemepak, gorengan cemepak. Barang kalir cemepak. Malam Jumat rambut jaluk wah cepet dhewe kok pisan. Dan ngono. Lho niku wong wedok. Tapi nalikane jenengan pas kentekan duit galak, Pak. Biyen nom-nomane bojone jenengan. Bang saiki dadi bojomu pas tanggal tuwek dadi kembang api. Ter ngonten. Pemene tanggal tuwek, wah, kuwi dadi bom atom. Ya ora, Pak? Oh lho, rawani muni nggih nang ngandike bojone kok Dek. Tapi nek tanggal 6, wah, jos tanggal tuwek, wah. Pedange datang buat tepakne. Enek bubuk sam dhewe kan lho. Sarapane mek sambel karo tempe tok karo kerupuk lan ndoke endi? Ndoke sapa diceplok ndokmu gelem. Terus piye ngene ya? Galak. Malam Jumat jenengan pengen. Oh iya, wis awake diblonyoh balsem kok piye wae. Kok tabrak wedangan mesti piye. Tapi nek karo wong lanang sing duwe duit wong wedok niku lulut. Bojo kula nesu. Ora tau kula debat mboten nate. Jenengan nek bojomu nesu aja debat, Pak. Bojo kok ketok muring-muring ra cocok ngono. Enek sing ra cocok ora perlu tak debat, meneng mobil tak panasi, motor tak panasi. Bojoku sing nesu emang tak candak tali gocine. Kok tewu piye ya iki lho sor. Candak tali gocine lebokne motor, lebokne mobil, gowo ning Ramayana. Iya wis mesam-mesem kok, Pak. Mergo nyuwun sewu wong wedok senenge blanja. Ya ora. Nggih napa mboten?
Bawa ning nggon Ramayana ning mul. Mul pemal tapi. Oh, lah ya Mulya napa Mulyadi. Wis sampean beto teng mall wong wedok wis tau nang tak gandeng tangane Pak teng Matahari Pak. Nggih, ben romantis ora lek tak culne wis barang-barang kok. Dadi kula goceki tenan regane larang-larang kok klambine kok. Nggih larang-larang kok. Dadi aku goceki ngoten kemawon. Lemas ketoke apik aja kek nggon angker aku ya ngono. Lah nggon tas sik masalahe. Terus nek nggon emas arep menggok, Mas kena emas apik-apik aja ki nggon kuntilanak karo ndruwo aku ya ngono. Jadi mlaku tok niku ngubungi Matahari. Ya tuku apa? Akhirnya tuku pentol ning ngarep mall niku wau. Tukone 10.000 wis plempoken bojoku wis. Wong wedok kalahe karo wong duwe duit. Maka banyak wanita yang meninggalkan suami karena menemukan laki-laki yang lebih punya uang. Bodone wong wedok nalikane sing lanang melarat pas gak duit-duit geblak kegoda bolak-balik. Wong mara tenggene kula mergo bojone digondol garangan. Ya kok gelem to Mas? Ya sing duwe duit kono kene pas ra duwe duit. Wonten niku. Iki cobane wong wedok niki. Cara jere cah-cah ya to, sing tulus kalah karo sing berpulus. Ultraman berubah mergo enek tanda bahaya, dan dhek berubah mergo enek sing luwih duwe segalanya. Kuwi jere cah nom-nom ngono kuwi. Wong wedok yang mlidut ngono. Ning lek wong wedok solihah, apa meneh bar tau ngaji karo Gus Baru ning Ploso Kandang, lapangan ke koyo Gus Baru ke tau matur nek cobane yo ngene iki tak empete sik wis. Ah mergo barokah ngaji, yo iso ngempet tenanan. Akhire dongane tirakat bareng-bareng, riyadhah bareng-bareng, dadi wong mulya bareng-bareng. Lah nalikane mulya, nalikane sugih duit, cobane wong lanang ndek kene, wong lanang dicoba nalikane sing lanang duwe apa-apa. Duit nyekel ya toh, gaene metu omah, bojone wis tuwek. Bojone wis umur 45, umur 50. Biyen bodine koyo gitar Spanyol, saiki koyo bedug masjid kok. Wis gak menarik, iki duit akeh sing karep kambek aku wong wedok ya akeh. Cara ning room karaoke no piye? Cara jajan ning komplek Priyan no piye? Ning nggon aku guyangan kono. Etane sithik ya kandhek. Cara ning daerah Kediri semampir ya enak. Wapal kene langganan kok padane. Langganan ngaji ya, maksudnya ngaji ya, ngaji. Mbah Yai kok langganan. Langganan ngaji kula. Oh, kene nerusne kiai-kiai sepuh kok. Ning guyangane enten pendekare. Kiai, ngopeni ngonten-ngonten niku jenenge Mbah Hakim. Ya ta, Mbah Hakim Sekar Putih. Sekar Putih iku yo antik ya. Nek Kediri ya Gus Lik nika. Nggih. Nek Kandhek ku ya nek kiyaine jenenge Mbah Yai Masruhin sing enten Habib Abu Bakar niku. Oh nggih ya. Kene nerusne kono. Kadang aku yo ditawani kok kadang. Bareng ngaji tawani kok kene rumangsamu. Terus pinara malah boten aku pas nganggo duit kok karo dene yo. Boten kula wedi oleh Gusti Allah gratis. Walah gratis to mbok yo omong ket mang aku ya ngono. Kalih guyon nggih, mboten napa-napa nggih. Lah cobane wong lanang pas duwe duit. Ya kegoda wong wedok liya apa ora? Mergo sing luwih enom akeh. Tapi mergo wong lanange ki yo dijak ngaji karo sing wedok ki. Lah iki wong lanang akeh ki. Oh berarti cobaku yo ndek kene. Pas duwe duit pas mulya. Kok jenengan ngenyangi? Wong lanang senajan to mulya kaya apa kok ngenyangi babakan wedokan niki. Wah, kandal ra karo-karuan geblak. Wis geblak. Niki tenan gak sang rasani sapa-sapa ki pepilinge awake dhewe. Makane kudu iso ngempet. Ya wis ngempet tenanan ya digawe piye? Bojone dipacaki to, Pak. Lek kurang ayu ya dipacaki ayu, kon senam kok piye ben ketok penting ngono. Jenengan kerja keras ra apa-apa sing penting wedoke ayu. Lanang ning sawah ya dilosne, babati apa jenenge ngene kae? Jagung babati tebu, ora masalah. Akeh to ya sing lanang ning sawah glebut sing wedok senam ngono lah ya akeh to ya. Heeh, kuwi cara bahasane nganjukno mama keren papa ra komen. Mama glowing, papa gulung. Halo.
diragati tukokne klambi. Wanita itu kabeh padha, Pak. Wong wedok kabeh padha. Rasane ya mek padha. Ning bedane penasaran ngono tok. Mesti mbok rasani kok. Gus Baru muni ngono kaya tau jajal kabeh. Lambemu ora penak apa. Padha kabeh. Iku arep ganti wong wedok liyane sing luwih enom. Iku panggah enek kurange. Ganti neh enek kurange. Mergo nyapa jenengan kurang syukur. Kok keri-keri yo balik kabeh bojomu sing awal koyo sinetron Indosiar ngono kan lho. Iya toh? Lanang selingkuh kae basa wis luwara bangkrut balik neh karo bojone ya toh. Ha iya. Lho tiyang iku yo ngoten niku. Cobane wong lanang wis ngoten niku iso ngempet ora babakan gedang kuwi mang. Makanya masalah bondo karo rupa iki wis gampang didandani kena digoleki kena. Yang penting akhlake bareng-bareng ditata, barokah ditata bareng-bareng. Jangan pernah meninggalkan orang yang pernah menerimamu apa adanya. Baik karena rupa ataupun harta. Rupa bisa dicari, harta juga bisa dicari. Tapi orang yang menerimamu apa adanya tidak datang untuk yang kedua kali. Tepuk tangan tuh itu rungokne pora wimong. Halo. Dong. Ding. Nah niku lho nggih. Jadi ngoten niku. 5 ki dijogo kabeh, mulane penekno blimbing kuwi. Iki apa? Basuh dodot ira. Iki basuh dodote awake dhewe iki lho. Sing atine awake dhewe, ati iki cara wong nudo. Lah, ngresikine ati gawe salat 5 wektu, ya rukun Islam ada 5, ya Pancasila ada 5, ya ngreksa 5 perkara. Persatuan bangsa Indonesia niku wau. Pun saiki selawatan dhisik ya. Apa nggih selawatane apa iki? Anu. Apa jenenge wi? Iwak bandeng wi lho, apa jenenge wi? Wi lho ya, masuk ya. Nadane ndek-ndekan wae. Lalu Nabi Muhammad. Tangan diangkat.
wis koyo Roma, Bro. Jadi MC-ne Roma Kelapa. Terus Roma Kelapa. Alhamdulillah. Muga-muga horekan iki akur. Ya, di wong sing gadah son pundi. Kok nglumpuk tiyang kathah niku kadang-kadang kon cocok latihan. Lek urip dhewe nek ra perlu bentik, ra perlu tukaran karo sapa-sapa. Tapi lek urip wong akeh kadang-kadang ya ngoten niku. Nggih to? Kadang nggih enek akure, enek senenge, kadang enek iren-irenane. Nek kancane nampa tanggapan, aja diduni rego. Lah enek perang ngono. Nampa kok kene rego semene wis cocok, ngene oleh pira wae kok kono. Mene. Karo aku lho semene wis oleh. Ngono iku ora oleh. Kancane oleh rezeki malah dislidut sliding ya to. Pokok ben akur piye ben padha mlakune pripun kula dongakne lho punika barokah selawat sone muga-muga awet barokah. Nek perlu nambah barang sing apik-apik tur yo muga-muga memberikan dampak positif di masyarakat nggih. Dilek pas wayahe acara Agustusan pokok ditata kareh polisi ngeten-ngeten manut kemawon. Penting padha mlakune ngoten lho nggih. Amin ya rabbal alamin. Ya, kula mboten saged ngantos dalu. Benjing-injing niku kula teng Sulawesi. Sulawesi datang Palopo. Datang pokok perjalanan 9 jam ya. Ing Makassar niku tasik 9 jam. Jadi isuk kula berangkat. Begine ngaji teng pondok pesantren cabange pondok Pulau Rien. Jadi kula mondok teng Krempiang Nganjuk. Ini gadah cabang pondok pesantren dateng Palopo niku wau. Sulawesi Tengah. Niku Mbah Yai dawuh lek longgar ruah-ruah isinen pondok jeneng kono. Kene dadi cara tentarane bagian infanteri ngono lho. Manut karo jenderal. Mbah Yai iki bintange iki jenderal wis gak bintang 4 ora Pak, bintang 9 Pak wisan Pak. Dadi wis akeh kene siap tok nggih Yai. Dene iki ngedum wekdal ngedum tenaga. Muga jenengan yo sehat kabeh. Muga ini kathah anake soli-solikah. Anake yo kathah. Lanang akeh duwite sing wedok gampang metengan. Allahumma amin. Amin. Guyon kula aja dilebokne ati ya. Dilebokne paru-paru ra apa-apa. Hanya apa Gus, menawa lek iso dadi separo nafasmu. Nah, dalah. Nek tak derenge kula jak istighfar tak kula jak anu. Niku lho, Allah. Terus selawat Jibril nggih. Tapi anu, lampu HP-ne dianu kakne flash. Wong nglumpuk tiyang kathah. Oh, malaikatnya ya rekam kon dhuwur kono. Poso kadang selawatan. Sing gelem ngempakne lampu kula dongaaken HP-ne ganti iPhone kabeh. Amin HP-ne apa wiraro aku. Monggo kabeh. Wabeh. Yo urung kae. Solikin Sumiati Dumadi barang kae yo urung. Heeh. Danten. Urung sing kono yo urung ya. Sampun kabeh? Pun danten. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
Astaghfirullah. Sarang.
Basir paringi sehat walafiat masalah dipudari kali Gusti Allah sing gadah sakit tinggal diparingi waras sing kirang arta muga-muga cukup sing anake sekolah mondok ilmune manfaat barokah wonten sing niki saged istiqomah ibadah bijing bareng-bareng oleh ridane Gusti Allah kabeh mlebet swargane Gusti Allah Allahumma amin son nggih muga-muga tambah mantep tambah barokah ya sadurunge donga mahal kiam nggih nggih to nah pun sing rokok-rokok cecek riyen rokoke ngurmati Kanjeng Nabi nggih Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi فتزل عرش طربا واستبشارا وازداد